Alah, alah. Iya. Ah, tuh. Ah, sawah, sawah. Tambah om. Ah, kabeh loro-loro nih, ben pas. Yes. Ya. Ah, iki. Apa? Urungane kowe dosane apa salah apa, Wor? Tekan degane mi tukang foto. Wah, iya. Dewe mau dibabak karo asisten rias. Wah, asisten sabar gelap kok. Ana wong urung tekan kono ngejek tukaran. Wah, lah lah lah. Iya, tapi kok saiki rada gering koyone lele ora payu apa ya? Oh, kowe kon mancing ora mancing mancing. Wah, sungkan mancing ora ana bonusane lho kopi siji petung 500. Kok dikepone wong dikei kopi kok njaluk bonus susu ya ora gelem. Ya ora iso nek karo nyong spesial ngono lho. Nah. Iya. Tak aturke salam riyin. Iya. Kangge warga pesen saking pundi mo? Saka Tegal. Tegal. Mau kadikono ya Tegal. Mau tentara nasional Indonesia juga dari Tegal. Dari ya. Tegal. Alhamdulillah. Iya. Ini juga dari warga Tegal. Tegal. Alhamdulillah Tegal ke Pemalang ya, Mo. Iya. Kaya niki judine Pemalang iya. Tegal iki. Kon-kon sing merentan jongkot ku siapa? Berdiri no. Angin. Ndak boleh jongkot. Ora kena jagok. Iya. Ya tang atur ke salam riyen mo. Iya. Kangge warga besan saking Tegal kali da mriki Gunung Batu. Gunung Batu. Iya. Muga-muga sing jawab salam bawur tak dongakne panjang umur Allahumma. Amin. Sing jawab sing salam bawur muga-muga rezekine cepet kathah Allahumma. Amin. Waduh nang kopi nganti peng-pengan. Sumpake mangan lombok apa ya? Iya sing seru bener. Sing durung bojo pan cepet bojo Allahumma. Sing lagi mriyang. Kayane nek sing urung bojong. Sing lagi mriyang ben cepet ilang mriyange Allahumma. Amin. Sing lara untu ben ilang untune Allahumma. Aja jar jawe aja. Hah? Jawe aja. Oh kayane ibune lara untu iki. Lah iya. Aja iki tuh kok sing karo foto ya. Laramu mesti ngirang sirahe. Lah iya, masa kowe lara untu ilang untune dadi metik. Lah iya. Ora nono gigi. Ngomongnya poh-poh. Poh-poh. Ya jalur tak sawang-sawang raine kaya rames mah. Heeh. Lah kaya kleban puung kowe. Aduh iya. Soto. Iya kakek soto. Ya salam disit mah. Heeh. Muga-muga berkah. Ya. Nyatane warga agung saka Tegal kuwi piantune rurah ruruh tur sokoh. Sopan santunnya luar biasa iyo. Ya. Jat niko sora bawang. Iya. Lah iya. Nek kowe apik-apik sopan tak salah. Lah iya. Wis dari Tegal dari pagi tadi sampai siang ini. Wah, mereka saking semangatnya. Iyo. Walau belum makan enggak apa-apa. Enggak apa-apa, yang penting Mas pengantin lancar. Lah iya. Lah nggih, makane kula saderenge ngomong tak salah. Lah iya. Bonyonto kelawan panjenenganipun Bapak Muhadi. Muhadi. Lah iya, kakuan garwa ya. Wis leseng nggih. Wah luar biasa. Iya, muga-muga aja ditiru. Iya, apik. Makane kula ngaturke salam. Aku gumun karo rohane ngatasé iki bojok wis tuwa ngene kok urung payu-payu kayak piye. Wong apa mesti loro. Lah utang urung nyaur kok mikir bojo. Lah iso. Urung bojo tapi dundang papa. Papakane anyar judule angge-angge orang-orang emang nyong ora ngerti. Anake pira? Apal nyong. Eh, momong to Mas. Beni kowe. Kelakuane status bujang anaknya langsung papa. Enggak ngge orang-orang. Lah iya. Iya. Ah, penak apa ora melu gawe melu momong. Lah iya. Malah rekoso. Penting panjang umur. Iya. Digasake langsung pucet. Waduh ya. Ana lho Bang Ireng iki mau Pak Rohadi niku mau nyedeni kluban. Oh, tenang. Iya tak salah iso. Dasare ngene klubane cenak pete ya ana. Mengko ya gere ya digorengke sambel terasi ya luar biasa. Pak Rohadi. Lah iya. Lah heeh tenan. Kaya betul mojek gunung batu ki lawan. Lah iya luar biasa. Lah iya. Ayo rasa gedak-gedake nyong kan nang omah orang duwe. Orang duwe nganu sing kaya dek kowe. Lah apa ya ke opo lah kowe kok. Lah kowe sing jebrawut. Lah yo wis ra. Ayo beli ya. Kok gampang tuku men duwe. Wis ngono salah. Lah iya. Lah yo kiye sebrau lah kok ngomong terus kok. Lah kene cara melu-melu. Lah ge sapa? Alam. Wis. Ki wong edan anyar. Ana wong edan. Lho sapa cek ngomong? Wis meneng gentenan. Nyong tak salam. Jawab nggih Bu, muga-muga panjang umur. Apa ngomong wis awas terus. Lah iya salam. Lah kowe kepriye? Kayak urung salam ngomong terus. Eh, kowe manteng dalange sama cicil lemrono kan cendhalan mrek kowe. Keron kowe arane. Tukang shooting sambar gelap, tukang foto sambar gelap. Lah iya. Padha wis menang. Nah.
Apa? Wis. Lah nyong ape salam kowe ngomong terus kok. Lah ngenteni apa? Emang nyong parkiran deni. Yo wis ora menang. Menang. Lah kowe 2000 ndhepe. Kowe wani karo nyong? Ben masalah apa warna rugi kok? Wani karo nyong? Nyong ora kok. Lah iya. Ati bae padha barawane kok besar tantang-tantang. Wis tenang. Yo nggih, Bu. Wes sapa maning? Wah, nek ala ki iso nimbal-nimbal rombongan kiye. Heeh. Wis dina utang ora gelem nyaur. Oh iya. Utang kredit yo nganti kredite setruk. Lho nek apa? Ono salam yang diganggu. Walah alah. Ki rombongane utang slamet ki. Salam ki donga wae. Slamet karo kae wong kono tarukan. Iya. Kelakuane gel nyemengit. Ah mau wal-wal pae lah moyong mesti terpis. Wel. Heeh. Ya wel. Walah alah. Eh, ada klub ya. Lah kok kompak ya? Kayaknya ada main ini. Apa? Wah. Mbak, sampean jujur karo cah iki gelem ora? Mo. Wah, lah ngopo? Takoni sik, takoni. Ah, ditakoni. Mene ora kae iki. Iki pompong kowe lagi karo nyong. Heeh. Kowe mau sempet di mek ora karo tukang foto? Ora. Ah, ngapusi. Yakin. Demek ora, Mas? Kowe kan mau dipoto siji-siji. Heeh. Heeh. Sing mek kaya apa kae? Lah ora dihipnotis kae. Dihipnotis mau meneh. Kowe kok njaluk tanggung jawab sapa? Aja sembarangan iki kok ana nyong. Saiki ana kasus orang hamil lewat angin. Ha iya ntrawasi. Soale angine membawa cinta. Iya. Saiki tak takoni. Kae sing semiran apa sing lendean saka milih? Ora milih. Ala biyong. Ala biyong sampeyan. Lah ngopo ora milih? Nek kadadok ora dipilih. Ora gadang ala biyo ora gadang mo. Saiki bawore ganteng Kang Slamet. Kang Slamet ki anak gue mbokan bunuh diri kabeh loro-loro ne. Loro-loro. Yakin coba, ya ora apa-apa mo. Iso. Wong ki anake wis akeh bojone wis akeh kok. Walah. Oh, iya, wis tak salam kok tenan nah. Salam-salam ku. Urung. Wah, semok krosi menjat mundur. Lah kok sepatu nyung wis lang salam le. Orang mantan itu nyantai banget, kok ngemat banget lah ini. Delek raine bawa rupi imut, pengen ngemut malah. Tengah sate, tengah sate kepong. Laku sih gak konyol, orang fokus. Di sini tangannya sampean dong. Tapi tuh kemarin bawa orang. Gih, tak tengak nih sing jawab salam bawa moga-moga panjang umur gih bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ramani. Iya le. Yo saya ki gendainan mas pengantin nang apa mas sampean kau menuduh nih wes mestol. Loh Miki, kaya kaya mas mendutung oke. Hah? Tak saya ngode. Ayo main konangan nyong Miki. Miki mbak pengantin nang apa ngelamun mantengi ngisore. Ayo. Wah. Ayo men snodo ge mah. Ah iya. Ya ora kaya lho pengantin perang kepriye? Oh, jawan. Nyawang mas pengantin yang ganteng kaya ridho Roma ya, Mas. Heeh. Jan ganteng ora umum. Wah, luar biasa. Cuma nang ger nyawang kumis e kok keruak, Mas. Oh, kepala. Kayane silete ora landep iki, Bro. Nggo apa kok iso digawe keruak ngono? Lah kowe iya gawe ngidik-ngidik mbak pengantene kok bengi menjo klayat turu. Mbak pengantene mesem-mesem bae. Iya, nyawang mbak pengantene ya kaya wah, kaya Andin. Ayo Andin. Ah, ayune ora karuan. Iya. Jane iki memang make up yang sangat profesional. Oh, iya luar biasa. Iya luar biasa. Heh. ATM apa wong kuwi celengan sing ruwet. Ki kamerane mene ra. Nah, kok iso ana ATM. Lah, blusuk kok kuwi. Wong anggar kurangan ya kaya ki. Kurang waras. Ono-ono kowe an. Yakin sumpah parkiran ora tau mbayar. Lah iya. Ramane? Iya le. Ya aku pengin ngerti sing rias pengantin apik kaya iki sinten? Ora ono siji loro telu perias coba Mbak Riza Arias. Oh, Mbak Riza Arias dari Saka Mrican. Belakang balik desa Mrican. Iya. Kula niku perias yang sangat kondang dan profesional. Tenang, oh, nyambi dodol kayu. Selain kayu. Galon, bakul doro. Hah? Wah, temenan. Soalnya lebih kerungu. Orang mulai ngalik ngaku bakul doro, rohan hari Mbak Risa aku digabur. Oh, berarti Mbak Risa selain bakul kayu, bakul galon, dan bakul doro. Bakul make up. Oh, luar biasa ya, Mo. Iya. Pria yang sangat kondang. Iya. Permintaan bisa semua. Iya. Iya, kecuali boneke tukang foto. Wah, anu. Bedo baik, ani.
Beto Dewi. Iya. Ya kita doakan aja Mbak Riza Arya semoga sukses selalu, Mo. Amin. Nyong tak kenalan karo manten kakung, Mo. Ah, coba, no. Wong yang ganteng rambutnya akeh nyong menyan ku pengen rambut to nganti tak gebur kemiri. Tapi ternyata malah rontok kabeh rambutnya nyong. Iya. Tapi sampai rambut akeh ki nyenengne biasane kuatan. Ah, Mbak penganten deleke kok ngisor terus ngono, Mbak, yang ki rambut ngisor ki. Kayak Jasmine nang opo ki ngepringas-pringis. Eh, kamu itu tidak boleh duduk. Kamu itu berdiri. Dekok. Eh, berdiri karo warkona. Kalau kamu boleh itu yang hitam boleh, hitam-hitam iya. Boleh. Coba Mas Manten kenalan sama Bawor. Namanya kamu yang hitam duduk, siapa apa-apa. Mas? Namanya Mas Pengantin siapa? Panji, Panji Petualangan apa Panji Kobra? Panji Asmarubangun. Panji Tok. Panji Arto, eh. Panji Sugih Duit. Oh, Panji Sugih Duit. Ah. Oh, pantes wajah kayak dolar ya, Mas. Kayak dolar Amerika. Iya. Iya. Mas Panji orangnya ganteng, namanya keren. Dari mana Mas Panji? Gal, oh terkenal tahu aci ya? Ya. Ah. Oh, iya pantas sama serat blembung blembung. Tak ada nih, kayak juru foto juru salting tak ada nih. Mas Bawor, gue latihan ngono, gue latihan ngeplok, gue arep buku ya youtuber. Orangnya geger. Mas Panji, Tegalnya mana Tegalnya? Nandusari. Nandusari, ya om bonyong orang ngerti. Mas, udah ijab kabul Mas Panji? Udah. Apal? Apal. Apal, iya. Tadi bahasanya gimana ijabnya? Lancar. Lancar, Mas. Saya biyen denger soalnya ana bujang loro. Ah, iya ben ditirokke. Dia tadi minta dialog tuturi nyong. Ya. Tapi mumpung ada jenengan tadi yang habis mengucapkan ijab, gimana? Kalau masih apal, boleh saya tahu sebentar aja. Saya terima nikahnya untuk diri saya. Siapa no namanya? Untuk diri saya dan bapak saya enggak? Ya. Oh. Untuk diri saya? Dan jangan nyebut tangga saya. Klalen nggih kaya nek klalen nggih. Klalen ah kowe ora sida bojo kowe. Ah Mas pengantene klalen. Saya terima nikahnya. Nikmatnya anak bapak geblung. Aliran sesat. Aliran ora genahi. Ya wis mah Mas Panji, saya tanya dengan jujur, cinta enggak terhadap Mbak pengantin sing ayune ora karuan? Cinta. Nah, apa yang paling dicintai terhadap Mbak pengantin apanya satu aja? Kikuk. Apanya Mas Panji, Pak? Satu aja yang paling dicintai sampean kadhe tekan-tekan kene iki opone sing dileri? Rajin sholat. Oh, beres. Kok nyalon wong wadon rajin sholat maning dicintai maning, Mas? Oh, ya ora. Ki khusus Mbak Pengantin. Oh, Mbak Pengantin. Heeh, wong ayu pantes wajah kaya sajadah ya. Alah. Dadi rajin sholat. Kayak tasbih netes kabeh. Iya. Karena saya tahu Mas Panji itu dari Tegal karena Mbak pengantin itu rajin ibadah. Iya. Ya kita doakan. Amin. Semoga ini jodoh yang terakhir. Amin. Sampai dunia lan akhirat ya, Mo. Cepat dapat momongan tambah sukses. Ya nyong tak kenalan ki mau wel, mau diwel. Oke, wel, ayo wel. Diwel. Lah ki sing kaya bakul bak pau ki. Waduh. Ini yang disawang-sawang kaya Mbak Komaria ya. Kowe lagi apa kowe? War, Mbak Kokom ini sawang-sawang. Kokom, iya Kokom kaya bakul panci. Aneh ngoyo. Udu kokom komaria udu. Kokom siapa? Iya bakul panci tonggone dhewe mirip. Cungure mblesek memburi. Waduh, mancung ngono kok mblesek. Tapi mau ki mau bocah lagi urung dirias Mbak Ariza Rias mau. Ngisor cungur panutok. Opo iya, War? Yakin. Malah kok ngomong-ngomong kepel lah nyoma weruh kok. Heeh. Malah ngisor irung ngono brongose akeh ku mau. Iya, bareng dirias Mbak Ariza Rias mau. Heeh. Iki panu dadi ilang dadi ayu. Iya. Nganti ruwahan ora kemedhet golek mandeng. Iya, waduh. Ya, kenalan sama Bawor. Tenang, Wel. Iya, awo Wel. Ya Allah, harusnya dempung wong nyong dibabakane kok. Kamu kok kenapa telapaknya kok kasar banget? Hah? Ini senang nyambet gawe ini. Saya. Iya. Coba kenalan namanya siapa? Nisa. Nama panjang? Anisa Yogi Noviana. Kalau kok tuwa temen kowe bubure dawa ora kowe. Anisa Yoga. Oh Yogi, Yoga. Nek Yoga kowe prasaran. Wis pucrat ora trimo. Lah iya. Lah iya nyong ora krungu krungu metane Yoga, mbokan Yoga bapakne sampean, Bro. Anisa Yogi Pratama. Oh, kok Pratama kuwi merek terus bensin nih. Oh, Anisa Yogi Noviana wis. Wis. Oh, wis e ono maning. Hah? Piye to? Kita tanya lah. Masih perawan enggak kamu no anu? Siapa miki? Nisa, masih perawan enggak? Masih. Berani dibuktikan? Iya.
Berani. Mau buktikan sama siapa kamu? Ini Anissa masih perawan. Iya. Coba tak tesnya ya. Mau dites tukang foto, mau dites nyong. Lah ya Allah sih nyong ngetes berarti kowe mbrekungkung dhisik. Tak tes e perawan karo ora. Mbrekungkung. Nah, antong aja pringes-pringes. Iya. Antong. Waduh. Entutmu kowe gedhi lho. Wong dites kok mringis. Heeh. Isih perawan wong semoni. Heeh. Anissa, kowe isih perawan. Heeh. Pengin bojo apa ora? Lanang apa? Harus sekolah deket. Sekolah disit. Emang saya kira untuk sekolah bang corona. Sekolah online. Oh, pantas pajak kaya HP, Android. Walah. Gue tak tunggaknya besok jadi wong sukses. Iya. Iya. Nanti mau ke sing kaya bakal serabi. Ini orang kaya kimen butuh syutingan. Iya. Arane kue siapa? Mia. Maya. Dunia Maya. Maya. Mia. Oh, kaya anaknya Pak Surip. Anaknya Mia. Mama Mia. Mia, masih sekolah? Masih. Kenal dengan Mbak pengantinnya enggak? Kenal. Ya. Namanya siapa Mbak pengantin? Kukur-kukur. Tangan kaya kukur-kukur. Pengantinnya kenal. Namanya siapa? Iya. Lah, kaya siapa lah? Kaya ngerti. Takon. Kenalan di sana. Mana kenalan? Komo lah, kaya kepriye. Kenalan. Lah kowe kenal Mbak pengantene apa ora? Ora. Lah kowe wong ngendi? Ngene. Lah wong ngene kok ora kenal. Lho kepriye ngisine sing nyong? Saya iki tak takoni Mbak pengantene ayu apa ora? Ayu. Karo Mia ayu sapa? Ayu penganten. Oh, berarti kowe elek. Heeh, ngalah ngaku ora apa-apa. Mia, kowe weruh Mbak pengantene ayu pengin bojo apa ora? Ora. Nang apa? Senam. Apa ana senam? Berarti bojone dong wis tuwa ya Rohan. Hei Rohan. Hei Rohan. Hei, kok imutan koyo kluban. Wis senam. Ya, kok sing merana jongkat kuwi sapa? Rohan, ora kena jangkat. Hah, kowe wetangi loro gawe dhewe kowe. Lah berarti pengantene wis tuwa Rohan. Lah nang apa kowe ora bojone senam? Ayo. Iya mah. Iya mah nyong tak nakoni kae siji ne meneh. Ha kene. Mrene kowe. Ya kowe kok. Iya mirip. Ya wel, makune kok ngegang, mlakune kok ngegang. Oh, ki ayune ya Allah. Wajahe glowing banget. Iya. Hah? Ora, kayane ki kalemhan ki. Iya. Ora sang mek-mek bokong. Oh, alah. Kayane seneng ki bocah. Kamu jangan duduk di situ tempat ratu. Namanya siapa? Sing seru. Lina. Masih single apa gedebel? Gedebel. Wong ditakoni kok malah nyong curuk-curuk. Ya ora sama cece loh minggirmu. Lah single. Lina masih single apa gedebel? Single. Single. Coba taruhnya telapak tangannya adang-adang. Heeh. Cendeke cindek-cindek. Walah. Adang-adang. Lin, kamu kok telapak tangannya kapal tok, suka umbah-umbah ya? Arane wewaton. Arane wewaton yo mbok umpur. Iya. Apa piye ben kok tahu sih kaya kowe kok iya yo arane wong wadon yo mbok umbar. Ah iya. Lah yo kok rayone kowe. Wah syukur syukur. Maksudnya kok tahu sih gitu loh. Arane wong wadon yo mbok umbar. Yo nyong ngerti wong wadon emang tukang mayang ngono. Lah iya. Heeh kaya kaya kowe. Lina, kamu telapak tangannya kasar banget suka umbar-umbar ya? Kedua. Kotua balik kotua. Kau ngadu kau tahu kau kotua. Maksudnya kau ngomongnya kau aja ngomong. Pasan bocah sambar gelap. Yakin kau sembrawut kau. Kau kelakuan kau. Sumpahnya nangane stres dewe yakin sumpah song. Kok tahu sih aja kotua kotua kau apa maksudnya? Grogi mesti grogi. Iya makanya yang berani mata tuang soting mimin ke soting. Lina, iya. Kamu kok wajahnya sembrewut suka umba-umba ya? Kok tua? Kok tahu? Wajahnya kayak gombalan. Oh iya. Kusut, iya. Habis umba-umba Lina makan soto ya? Tua. Oh, tua. Tua. Lah piye? Jawab habis umba-umba makan soto ya? Tua. Iya, aku tahu. Lah ini bingungnya nempel. Wah. Orang entuk. Habis makan soto Lina belum sikatan. Wah, wetenge lok mutah ku, Wan. Wan mutah, Wan. Lah godolnya kandel. Apa? Apa?
Kowe payake jangkene nyemengitke mon. Film jewe to. Wis mau krepek gedang krepete lo ya mau.